hatiku Saya pembunga rasaku lamun citro desak-desak matur nuwun. Elak matur nuwun sembah nuwun. Wah, apang genggam yo mboten enten sinden kok. Apa kegol nganti teko ngisor. Gendho presidene. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wah, kok repot-repot mari batur lho, Mbak. Nggih, wah terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Nah. Alah, kaya nggih sembah nuwun. Nah, oke, makasih. Wah, Pak Nar, terima kasih. Dan terima kasih. Ayo nggih matur nuwun. Kok bilih kadang Demang? Wonten bilih? Oh, samono nggih. Lah. Yo, lendrone. Ya. Oleh request iki ya. Mbak Nur karo Mbak Titis. Ya, lendro. Ya. Lajeng kontak. Ya, lendro. Mbak Titi sing joget, ya Mbak Nur sing nembang, ya. Oke, yuk pacing loncatin coy. Yo. Matur suwun Pak Jabung. Matur suwun Pak Pak. Matur suwun Pak Camat, matur suwun Mbak Kilangan Sri, Bapak Neat. Matur suwun dan Mbah Manjung, matur suwun. Mbah Jomolyo, matur suwun. Terima kasih. Ya, gampangnya cilik iki. Bajing loncat ke astana, aduh. Allah. Ya. Abdi lepas narosan tak dianggap. Hey. Bajing loncat ya astana, aduh bapak abdi lepas narosan tak dianggap. Ayo bentuknya benar. Cindy pagaer api aduh pagaer api
Thank